Para pemirsa, embung blubuk ingkang dumunung ing Sendang Sari, Pengasih Kulon Progo, kajawi gadah mupangat kangge irigasi olah tetanen, jagi bobot saining toyo siti ugi dados jujukan wisata. Kados jujukan wisata sanesipun, embung blubuk ing Sendang Sari, Pengasih Kulon Progo, ing satengahing pagebluk COVID-19 saben pelancong. Sawardi, sawaneh warga meratilaken bilih saderengipun pagebluk jujukan wisata menika sampun kathah dipun datengi dening pelancong langkung-langkung tiyang ingkang sami pit-pitan. Saben dinten Setu lan Minggu saged dipun pestekaken rame. Saderengipun dumados pagebluk COVID-19, jejangkeping serono wisata tasih sae lan komplit. Para pelancong saged nindakaken swap foto ing papan-papan ingkang dipun cawisaken dening pangelola wisata. Ing papan menika para pelancong ugi saged swap foto ing satunggaling replika baito ingkang dipun damel saking deling ingkang dipun papanaken ing pinggiring embung. Kajawi menika ugi saged swap foto ing kincir angin sarta becak wisata ingkang dipun papanaken ing sakilening embung blubuk. Sasampunipun pelancong luwe ugi saged ngedapi daharan ingkang dipun cawisaken dening para bakul. Yang utama niku kagem pangairan, Pak. Nggih, punika niku wonten sawah di wilayah Pedukuhan Blubuk, niku sawah cetak. Niku kagem pangairan ten mriko. Nggih, saged ngecari lahan petani pinten hektar, Mas? Pinten? Sekitar nggih 3 napa 4 niku nggih. Nggih. Ajeng menika, Mas, embung menika dipun gadosaken wisata menika wiwit taun pinten? Wisata menika mulai taun 2021. 2000, sekitar tahun 2000-an nggih. Nggih, awal Covid nika. Nggih. Sempat rame di rumina. Yen sempat rame, tapi nggih terkendala wonten Covid nika nggih satunya sih. Ngoten nika, rada sepi. Saat sampunipun COVID wiwit mendo, pengelola wisata embung blubuk wiwit toto-toto malih dan dosi serono lan prasaranipun. Warga masyarakat ugi gadah kekajengan supados pemerintah asung pambiyantu, supados wisata ingkang dipun kemonah dening warga saged pulih kados wingi uni, wusananipun saged nikelaken kararjanipun. Widi lan Arif Yuda, Asung Palapuran.